aku dadi jarak. Heeh. Engko tak tombai ya, Man ya. Pak Rukin. Ambe 50 lho, Pak. Aku dadi jarak. Aja mung 50. Loro 50 mengko imbane. Ayo. Ayo, Di. Sing banter ayo. Sing banter. Ayo, Man. Sing banter, Mas. Ayo, Mas, sing banter, Man. Ayo, Man. Penak ibu penak, ayo man, ayo jalan kau. Saya bantu man yo. Mesakie, aku boleh ngomong yo. Semitu jalur itu, ayo mesakie kau mama lu. Wong aku tidur lanan lu. Itu lanan cewek itu, kalau kuno lukir. Aku tahu kamu suami. Kaujutan dadi turonggo Tuan Wasis. Nanging Tuan Wasis, senajan to dina iki aku kaujutan dadi turonggo, aku bakal netepi marang sumpah. Mula selawase urip, jiwa ragaku bakal tak abdekake ing pengharapanmu Tuan Wasis. Cukup, cukup semono Tuan Wasis. Samu saya wujud turongo, yo tak jumbo ke barang lalakonmu. Wujud turongo bakal tak wene jeneng turongo kiai juru taman. Sir Wendo, Danur Wendo, ger putraku. Thank you.
Papan gono besok karano jeglok.